Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal dzalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du, hadratal muhtaromin, para alim, para bapak kiai, wabillah khusus panjenenganipun al mukarram bapak kiai Haji Alinoko pun pas derajat 7 gemulung ingkang sangat-sangat kita tenggo-tenggo fatwaipun lan insyaallah menika tasik dalam perjalanan. Kalau sampun pesen kula mbah mangke jam 8:30 kedah piyambake saged matur. Alhamdulillah mugi-mugi nggih utamake. Ingkang minulya panjenenganipun al mukarrom akhinal kiram Bapak Kiai Ahmad Dardiri ingkang sangat-sangat kita tenggo-tenggo fatwaipun. Bapak Kiai Sun Haji, Bapak Kiai Komarul Huda, Bapak Kiai Haji Mustofa lan Bapak Kiai sanes-sanesipun sedaya pemangku musala secendoro ingkang sangat-sangat kita mulyakake. Sedaya para rawuh, para bapak, para ibu mboten kasuban grup nggih robana lam atunur ugi ingkang kita sayangi. Langsung kemawon sadaringipun tahlil dipun pimpin kalian al mukarrom Bapak Kiai Ahmad Dardiri niki saking keluarga Jamaah Musholah Nurul Anwar kintun doa ingkang perlu kawula sampaikake. Pramila sepindah ingkang dipun kintuni almarhum Mbah Samirun, almarhumah Mbah Pina, Mbah Siti Rohmah, Mbah Warsono, Akhina Tarji, Mbah Wagiman, Ahmad Soleh, Mung Diril, Mbah Sukar, Mbah Sadin, Ibu Sudarwati, lajeng Mbah Salim, Mbah Rasid, Mbah Karim, Mbah Sagirun, Mbah Sidem, lajeng Ahmad Sulkhan, Mbah Sutami, Haji Sutami, Haji Akhwan, Mbah Samsul, Mbah Maimunah, Mbah Kamdani, Mbah Kastima, Haji Jumali, lajeng Mbah Muzadi, Mbah Haji Asim, Mbah Muslika, Mbah Sarbani, Mbah Sutaman, lajeng Mbah Jasmen, Mbah Rebisa, Warsima, Warsi, Mbah Sonto, Mbah Retina, Sanimo, Mbah Retimen, Ngat Mijah, Warsito, Resono, Sumari, Sarmu, Kusnadi, Mbah Rasila, Marsimen, Mbah Karti, Mbah Napsia, Mbah Lastrun, lajeng Mbah Trucup, Eska, Mbah Sanijo, Mbah Sanijah, Sutikno, Mbah Panjiran, Mbah Srila, Haji Sukimo. Lanjutake malih. Karjai, Mbah Sarip, Mbah Dasya, Sarpua, Mbah Sejan, Riko, Heni, Rina, Kasri, jeng Mbah Mustamila, Mbah Jiman, Mbah Kantun, Mbah Siam, Mbah Wasima, Sarmu, Mbah Kusnadi, lajeng Mbah Tajab, lajeng Muhsin, lajeng Mbah Rumia, lajeng Mbah Tarsono, Muntolib, Mbah Jaira, Mbah Ibu Suryantun, Sulistriyono, Sudirjo, Sakiman, Jumarti, lajeng Mbah Welas,
Ratijah, Mbah Midi, Mbah Jem, Mbah Badri, Masidin, Mbah Kasilah, Rasimo, Rasmin, Sariani, Lajeng Jarum, Karmini, Haji Sukimo, Lajeng Ibu Napsiah, Lastron Karti, Ngatmen, Lajeng Mbah Sartupi, Mbah Samen, Mbah Samika, Mbah Run, Lajeng Supriyati, Lasmi, Lajeng Slamitriyati, Slamitriyati, Lajeng Sajimo, Sukama Sukana, Lajeng Panipa, Sarila, Mbah Wasep, Akwan, Anam, Mbah Subsyan, Mbah Kaseni, Lajeng Mbah Bapak Kasiban, Bapak Rahmat, Lajeng Mbah Rasmadi, Mbah Samsu Rizal, Lajeng Mbah Kasmani, Mbah Saira, Lajeng Kakak Bambang Handoko, Ibu Karti, Mbah Kasmi, Mbah Tasri, Mbah Dasmina, Mbah Samida, Mbah Sida, Mbah Ngatimah, ugi Mbah Dasyanti. Menika almarhum keluarga besar nggih saking jamaah musholah Nurul Anwar ingkang sampun kapundhut. Mugi-mugi mangke kanthi tahlil pun kula panjenengan sedaya ingkang badhe dipun pimpin kaliyan Bapak Ahmad Dardiri, arwah-arwah kala wau pikantuk maghfira ampunan sedaya kalepatanipun, pun tarami amal kesaenanipun ten alam barzah, sedaya arwah ingkang kula sebut kala wau pikantuk inggih menika kenikmatan bubur. Allahumma amin. Mekaten kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.